sebelum menang tahun Ustaz sangat pulang itu. Tapi belum dikalah bertemu. Ini mereka benar-benar pulang kampung. Atau jadi berisi di dalam persoalan bertemu. Hilang di dalam orang-orang yang akan hendak ada itu bersama ambil satu kemuliaan kepada yang sahih walaupun sehingga sampai kesalahan dan pun kesalahan kemuliaan itu sampai bisa berarti begitu kalau Tumpatan para tamu kaki rumah diberi sakit dinas Pemkab Pustinggalan Sapan Menggalibu. Ini hati dorong kanabe bangsal. Ini meniko Panggomo Tumpeng Agung. Ini meniko masyarakat Tumpeng Agung yang mewujud syukur warga desa Sikarjo. Dumateng Gusti ingkang Maha Mirah. Winursipo mumpama prameng niskara karonto dian tumiyeng jaman purwa pinarti rameng loto mangkyo kakapusananing bita tanuwung renggeng pralambang matumpa-tumpa marumo panggung sang murwing kota segebyar dumadining wayang purwa purwanaging kandha linare runtuting basa dongeng kuna menusu rasa yen laras saya karaos mulat sari rohan bangsa wani kuwi diri rasa ngrumansan lir jalma ngilu kanca cawe wis ngangkep cahing carita ala becik wis gumelar jroning pagliran ya iku sejatine abriksani pagelaran ringgih purwa Surya Candra Daru yang Kartika pinurba odrate kawasa sari ratihan mitri bawana purweng teking Duksina gilir gumanti Paman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Kadunggulan pangar dumantar kaya sinirambung kaya Jawa pating karembyang
dadi padanging putu-putu Walangataka burung wana nyang burung toya dadi branangan tanpa wicalan. Padang trawangan sinaring hayang rawi ingkang ngarsa hamarbawani jagat munggo ing jagat wetan dumunguk-munguk munggo ing kalingan wukir abang bernangah lamun kaya siyayahan dilat-dilato bumi saya dangu sumurup sang yang arpa katon sumoblak kiwa tengening abang esmu jenar kaberbawan sinaring sang yang basonto tanentu katon ijo royo-royo amengku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung kinemulan kedanu kasindiring prabancana lenggah lembut nganti kaya gunung Makutomega sawetawis danusa laing kawula tasih damila ngupaya buka garap tegal sawahe anggiring raja kayane mikul garulukune saweneh ana pirembagan samarawane sang yang arpa saya dangu saya inggil katoning sinaring jagat wustata melok ing kiblat papat lor kidul wetan kulon sinaring samya rebut yudha rebut kekuwung parantene datang ana ingkang madani kekuwunging desa Sitiarjo nggih winastan pondok bulan Punopoto winastan Sitiarjo kamuning riku saged nuwuhaken panetu woh-wohan polo kasimpar polo kapendhem kalawan polo mantu dadi raja raharjaning praja awit saking wuluwetuning bumi ingkang saklangkung kathah awit pikantuk saking pangayoman saking Gusti ingkang murbeng rat lumantar Dewi Sri miwah Joko Sadono kang kawenangaken nambah saha dados tetameng desa Sitiarjo.
Ngomong lah udah.